Ki sore-sore dolan main lala. Ki mau tas tak jemput ke Menawang. Saiki ganti main lala. Kayak mbok disebrak ngindit Ramban. Masalah apa Mbak De? Walah selekas toh. Oke Pak Kadi harap ngelinting. Maton apa? Walah. Inilah suasana di sore hari. Loh, kok neng kene yuk? Neng kene baca sampean mau? Gak mau ya? Iya Mbak De. Ora ngono Mbak De lho. Mbak De, gak enak ini kita sepi. Kok negor kaya apa iki? Sepi. Kamu buat saya sekete. Ya wong ana ta pit-pit. Lho iki ngaret kok coba. Malah bagian medusin ya, Dek. Oh, lho. Kayak iki sapa nek wong omah netan kali neh ya. Mergane iki kabeh dulure mbae ya Mbak De. Ya mesti anak turune mbae neh. Tapi soalnya nang etan kali iki panggah enek, tapi ki lek nang etan kali ki arep usaha apa? Usaha mangkupur nang karaokean. Dan nang sanding dalan Mbak De nggih bakul nggih usaha kan mlaku. Tapi apa sanding ora sanding jalan? Enggak, maksudku kan enggak akeh wong rame. Kaya omahmu kan jarang wong liwat. Oh, nyaman kok enggak enak motor liwat. Ya ngono kuwi malah cepet tok. Apa? Ya botol mate ya. Ran kambile bit. Mimo wis menene adol degane engko payu 300. Degan piro mau adol payu 300. Terus janjang. Yurene budhe 300 budhe. Larang lho saiki. Seneng wet di Bapak kae lho. Jeneng kono macam-macam. Tak menek kok. Ayo tebu yo. Ayo. Ndi ladinge Arep nek ndi? golek tebu. Mbak De mau Mbak De? Jenenge picah ning nang tebu diwowo kae lek mlayu ra iso lho. Mbak De kok kanan mam lah. Apa dipangan bojo yo? Udah budhe madhe budhe. Budhe. Engko bar ngaret makmu. Aku tuh Pak 50.000 akeh to. Iya. Golek Mas Marsal lho. Soalnya boleh mainan. Kalau Kang, dolanan karo Marsal lho. Ambil bola. Kalau dijak lah. Yo, sapa? Yo. Kan ndi bojo yo? Kita masang lampu. Somben lek lala budal mek lala ya suwung. Paling mek awan kok anek wonge. Anu sesat tak kira. Dikira lek bengi ampun dipateni. Lek dipateni digendhi wis didarani Tito. Mergane Tito gedhi. Terus panah apa wedok Mbak De? Lanang ngomongin ngangge kaos lora terus juale yang ngono. Gir, Duk. Lawang nganu kamar. Terus Ujuk-ujuk denek dorong. Ngaret nganu ngene. meni piye? Sitoki nyapa ngono. Lek jajah hubungan Mbak Amel yang bener kaya ngapa lek? Tak
pendak ira anakku mesti ngrone mambu. Ala nang omahe diparani. Tapi nyai. Berarti demet. Nenek terus Pak Kayat barang diundang bulik nenek wong. Berarti demet. Mergane puweteng. Bengi apa dik pateni ngopi akap nguyuh wedi kok bengi. Kowe teng padang tapi aja awan dipateni bengi. Sing arit wong siji, sing nunggoni wong semenekean ki. Ki. Wes mangan ya, Mas. Behamel ngentut tok mestian. Mbak, potongan lho, Mbak. Enggak potong-potongan. Potongan. Potong. Lah iso Ki ya, akeh sing nunggoni. Mama, Mbak Sit. Mama di ning Hongkong ala di Mbak Siriani Amerika. Melu amet karo wong Cina pernah melu wong Cina. Bapak Cina. Kan nanti dok. Iki ki ora ilang Ya. sing jerawatan kae enggak di ngene. Kita yang lontok lho, Nduk. Engko paling memang lontok. Oh, memang lontok. Terus ngono ya wis terus gerak sekali. Ndelok wis iki, Nduk. Aja ini apa mari, Mas? Kamul. Nggih. Mesake wong arep sapi liwat kene. Oh, awal kono dalane ditutup kok ya, Bek. Musakne ya, Mbok De. Jan do menangi dhewe-dhewe kok. Heeh, wales liwate do nang kene. Wis tuwek tukaran nyapa ya, Mbok De. Emang tuwek turu brebes dhewe-dhewe to, Mbok De. Cemburu sing tukang cemburu sapa to, Mbak De? Mas apa tukang cemburu? Cemburu. Ana lek kae ngonten mangkat awan kae gemeneng. Ora pamit ngono ta. Oh, ya. Yang Apa-apa. Jaman ngonten. aku tak ngoten sik ya, Yang. Iya, Dik. Kayak pada golek tebu kae. Pak Di. Dadah Rien. Dalem nak. Ya kalian Sampean dihapusi sing pucuk enggak enak. Lah yo anu no. Sing pucuk enggak enak, Nak. Lah yo ngerti ya. Iya, sebentar. Aku ngerti. Kalau Marcel, kok bawa sendok ta, Sel? Nyolong apa? ora nyolong njaluk enek wonge. Walah, Iki wong-wonge mergo didol. walah. Masa Sekilo 40. 40 apa? 40.000. Kiloan ya? Oleh tebu Mbak Sit. Pedas ya? Iki wae tak utang. Nggak enak loh, Le. Kan harus dibilangi Mama. Mosok ra enak. Aku psikopat. Aku psikopat. Biyen mulai sekolah ngono lek nek wong tebang ngono mesti njaluk. Heeh. Lek nek truk nggawa tebu ngono biyen mesti njaluk. Bocil-bocil apa doyan iki, Bu? Wis mateng. Tole aja deket-deket Le. Mateng iki. Ya rada semburat iki.
Iya, aku njaluk sing setengah mateng apa-apa. Maksud iki kuwi kan biasanya abang to, Mas. Lah iya iki rada setengah mateng. Jarene Mas Habib tebune semono kian mau nganu Mbak dinyang 50 juta. Cuma kelonan kok ngengkel yo wis. Oh, kan timbangan memang. Timbangan sekilo 40. Padha mama kono lho. Bek mama bek. Pedawan iki orangnya rek. Iya, Pak. Loh, yo dibagi yo. Enggak iso maem Enggak iso maem. Pedawan weh. Tak direteni lho. ditandingi nuwangi sebelah sini Mas aku Mas, sigarno tengah Mas. Padha. Iki ben jose anak jangan. Pamitan ora. Utang. Saman digoreng nek uncane. Heeh. Orang remeh nih keluarga ya Mbak De. Hilang kamu. Anak apa-apa ya panggah keluarga. Kok tak wong ketokne. Mbak De dadi anak band. Anak band ungu apa? Band apa? Band ungu apa? Bentok jare. Dingi jam pira Duta? Pamit mes sampean. Jam 1. Iki lho, sing iki ya. Wah, berarti arep budal kae lah. Oh, kaya kok rasane asin-asin ya Mbak sing kuwi ya. Aku beratus karo Mbah, aku balik kok tandur ditekne anake Pak Ponijan. Walah. Gero ngisuh lho Mbak Cio Mbak. Lho apa arep mampir mahmu enggak bisa. Giginya dia tajam. Nyapa mampir mahku izin? Ora apa-apa, Mbok De tak tereneng kok. Enggak, mani gak ngono nek loro ngene iku. Gigine tajam Mas yo ben to. Ora tulino ngene mani. Iki sing ngarepe ladeng. Aja nek depane kok enggak paham ya. Iya. Sing diarani wong kang Aku sik, Mas aku sigaran tengah ya. Cah cilik-cilik sik mi lho Mel. Cah cilik-cilik sik Mbak. Mbak Sid jupakno Mbak Sid. Rara karo Bintang karo Marcel. Terus sih tengah meneh. Nih, gua angel ngene lho. Ciong kok lara untu. Ini lho. Oke. Mencak dhewe Mbak Sid karo bojone ra olah lho. Ya aku cemburu lek kalau jadi bojo. Pak, sik. Ora pareng ram kuli ibu era. Iki lho. Mbak Siti apa doyan lanange wong? Yuk, au. Yo kebacok. Lah iya. Liyane jalo ujine mbene. Nyoh, iki ne. Kalian kerja rapi to. Kon nganu truk Goyongan. goyongan kanan kiri. Kili. Tapi ini lo goyongan kaya langsung bayaran kali. Makasih purun buatan. Aja mak griul-griul kok. Masih kok bawa teburane ya? Hah? Teburane ada. Tanganmu reket no, iso sak. Makan apa to Mbok De? Mbok De padha suki ra Mbok De? Lah biyen kok enek 5. Makasih. Bila makasih no. Karo ibu no. Rasa kok oncekne Mbak Sid ra enggak gelem Mbak Sid. Makasih. Ini tak mengi. Endi?
Lah wong aku ki video ngene iki lek pas sempet lho Mbok De. Rebana mau ngedit tok pokoknya pas gak rasa-rasen aku yo gawe video lek rasa-rasen enggak. Mumpung libur ae ya rada menakne awak titik lah. Heeh. Mambengi jam 2 bengi telepon emak no. Kok ya beneh ya. Mergane Jenenge ning anu teko jetek mlebu ning jero apa iki? kereta Kereta tok terus gene langsung tek. papat. Kak Isu enggak mam ya? Ora. Beh. Sujokno lho mak aroma digawakne. Diinge aroma ya kan maem tapi bocah ya kesusu. Sire kan maem ya karo digawakne ngono. Aku kamu tak delok videone. Videonya siapa? Siapa? Ning kulon kamar sama nih Butan. Heeh. Nek nganu Mbak Si tibake bener lek omong sampean mau nek njaba kulone. Heeh. Kulon cendela. Awakmu njaluk tulung aku kon gene aku isone gene. Iki lagi nak ya. Ya. Aku mau ngomong apa-apa. Lho sone mendingi setes tuku ndekne kae. Nah. Ya Allah. Ojo gareget pikir wis merengut lho. Tak pengen gawe reget tak. Ora pek aku pek. Kok takon 2 wulan. Ya. Lho delok to, Bek. Iki bebek duwa mek ra kena bek. Arep dilebokne jero omahmu jare. Mas Abid. Mbak Devi apa nih? Apa ini siapa? Mbak Devi, ayo lah nama Mas Abid. Mas Fit ada yang telepon. Dada lho. Kok wis ngedas ya? Aku ya Ngapa? Kok ST. Enake sing abang-abang ngono lho. Kayak bek saya mah nyapu. Bosok. Sore resik-resik Oh ya. Mbak ngerti ra? Mbak Lala.